jabatan pangan Ruin. Mungkin emut jabatan pangan, jangan sampai ngantos barengan. Insya Allah penerusnya kuatah ya. Penerusnya kata male ojo barengan. Nyabete sing apik. Isto yo ora apa-apa karo grogi pancen yo urung nate kok nggih. Dereng nate grogi ra masalah. Bapak lantang kula aturi bimbing ingkang kirang pas ingkang kirang saya ingkang kirang leres. Monggo dipun paringi tuntunan supados wontenipun penitipan menika terampil penak, terampil sae, nek awale apik, penak mengke sak lajengipun sak terusipun wanggah sekeco. Nggih. Isto, urung tak mencok padahal kok sajane rasa panas. Apa meneh lek mencok tenanan nggih, lek men. Wes ngakar bisa nggih, ngakar oleh yang satu harus ngelak. Piye carane mboten kelebet ngoten pun. Alon-alon ya. Terus lanjut. Inggih menika. Ah, niki ajaran senajan-ajaran niki nggih buatane gem. Nggih, ngoten niku mboten masalah nggih pancen. Sasih ajaran yang ternyata wontenipun kanca-kanca ingkang nggih nggih geglajen menika ternyata sabetanipun nggih cekap sae nggih sampun cekap sae nggih lebih baik bawah yang disabet daripada yang di atas pun cekap nggih budi kang badhe nambah yo salaman neng pertanda nek kekancan lan ora wonten rasa dendam niku nggih wis to alon-alon nggih alon-alon sing penting kelakon nggih ora usah dusu-dusu mengke mboten mboten prayogi pun bundi nggih. Salaman Rin, salaman Rin, salaman, salaman deh. Bonggol ujung mas, bonggol ujung, bonggol ujung, bonggol ujung mas, bonggol ujung, nah ingatan, bonggol ujung mas, pak, ingatan, nah, mundur, tajungan, tajungan pak, tajungan, nah, tajungan, tajungan ingatan, nah, tajungan, nah ingatan, ingatan, awan awan fokus, awas, terjinas. Kalau ini pun kau kelingan temen kau, sak ngandapi pun pundak, sak ngil pun mudel. Nah, eh, ayo yo, ayo cala cala ya. Dan ikut terampil, terampil, awas, wong niki. Kesenian ini seneng mau, dia telepon apa? Gak boleh, cuma milih asaket kata, cuma kata. Kewer Ben Ayo go Jangan mundur-mundur yang buat tajungan ya kan. Nah ini dia tajungan. Kalem awon. Gantos ingatkan ini dulur ya ingatkan ingatkan niat persendirian ingatkan ini monggo gantos niko nah ini gantos. Bongga adik-adik bonggole ujung mas, bonggole ujung, bonggole ujung kita mepet tangannya melumah badai lekas kedah salaman rumin. Nah tajungan kewer ingatan mas bonggol lah terampil waskito awas terenggunas tajungan yo tajung monggo kau ingkang nah pun pun macet-macet sak nganggapi pun pundak pak mas nah kawer
Bongkol ujung masih ngeten. Bapak lantang ngawasi bongkol ujung, Pak. Pengantos. Bongkolnya pengantos pedas. On. Jangkep. Jangkep. Tereng. Monggo saking wetan lho saking ngulir saking kidul monggo gantos ngulir kali kidul nggih monggo bali kontone dhewe mboten napa-napa saiki mapan niki seniane.